Rangu, rangu gong mangarang. Tiasira sebit aruntang ranting. Indriya temah tumlawung nenggih Sri Rama Wijaya. Seru menggalih murcanipun Dyah Ayu Dewi Rekyan Wara Sinta kang cinidra wani dening Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Yen cinandra kaya surya ingkang kataweng hima peteng dedet lelimengan jagate risang Rama Wijaya. Wis ndungkap sakwarsa tegese setahun. Pinisah katresnanira kalian ingkang garwa Rekyan Wara Sinta. Puput pepuntoning tekad Sri Rama Wijaya hanganti wadya bala wanara ing negara Guwa Kiskendha. Kanthi anambak samudra Hindi, satemah bisa anapak bumi Ngalengka, mesanggrah ing pesanggerahan Suwela Giri. Sedyaning kayun arsa hangrebut Rekyan Warasinta saking astane Prabu Dasamuka. Begegek ugek-ugek sadulita, hemel hemel lae lae. Nyuwun sewu Gus, ndara kula Rama Wijaya, kula mboten maido runti ing penggalih sampean. Namung kula badhe caos katrangan. Bilih jagat nyekseni umat padha ngakoni Dasamuka menika ratu angkara murka. Senengane tumindak nista sing ngombro-ombro, ora gagas dosa sing baku keturutan apa sing dadi kekarepane niku pakeme Dasamuka. Malah kanthi lantaran lelakon menika Semar saged nggagapi bilih pangeran nuding sampeyan Sri Rama Wijaya minangka dutaning adil ingkang kedah angisas angkaraning bawana. Nadyan sing dadi pancatan niku ilange garwa paduka nenggih Dewi Sinta, ning jenengan kudu tanggap kalian sasmitaning Gusti. Awit perkawis menika mboten ngemungaken bojo sampeyan sing dicolong karo Dasamuka, ning sampeyan niku minangka dadi dutane ngadil kapatah brasta sukertaning bawana. Mila Semar sarujuk sanget mbok menawi handika sakwadya bala wanara badhe gebak peperangan, nanging tanceping niat anteping tekad ampun ngantos kleru. Aja nganti kleru nggih Den. Yen sampeyan pun perang tanding mungsuh Dasamuka mung perkara diniati ngrebut baline Sinta, jagat boten badhe nulis labuh sampeyan. Merga labuhmu mung belani wanita. Nanging menawi mantenging cipta nering sedya tulusing dharma nglebur angkara murka anut marang keparenging dewa, tartamtu jagat saisine bakal nyatet sejarah menika. Satriya niku kewajibane memayu hayuning bawana kanthi tulus ikhlas, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Tegese pakartine satriya niku boten ngarep bebungah napa-napa, boten milik kalian kursi kelungguhan, Ora milik karo kesugihan lan boten kengguh kalih endahing wanita. Ning jiwane satriya niku ingkang kaesti muhung anyadang lan anyadong nugrahaning Gusti Gus. Sinogarta mrih tartantu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ong wadya tentreming ati tamtu kena tinuladha tiasilir wulan dadari ong. Kiai Semar padang tetrawangan rasane ngatiku Kiai, prasasat mlaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Dene Kakang Semar paring pitutur tumrap darmaning satriya ingkang bakal tak lakoni. Sing tak jaluk mung donga pangestune Kiai Semar Badranaya. Sak rampunge Rama Wijaya lan Balawanara nambak wujuding Samudra Hindi, sak mengko aku wis napakake suku ana ing bumi negara Ngalengka. Tak jaluk panjurungmu, Rama Wijaya bakal nyabrang getih peperangan mungsuh kelawan dasa muka sak prajurite Kiai. Ha inggih Gus, sampeyan nganggo tekate tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi kasembadan ingkang handika gayuh satemah saged rubuh angkaranipun Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja Den. Tekad-tekad Wadya bala wanara budhal dina iki. Maju, maju, maju. Ayo, ayo, ayo. Maju, maju. Potrat. Hey! Hey, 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 hey! Yo, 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 yo. Hey, hey! Hey, hey, hey! Hey! Ingkang kinanti pekasan riti kawula jati satrepokani. Ingkang kinanti pekasan riti kawula jati satrepokani. Tombak, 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 tombak. Hey! Oh! Hey! Ingkang kinanti pekasan riti kawula jati satrepokani. Ingkang kinanti pekasan riti kawula jati satrepokani. Patih Ngalengka Draja Prahasta iki. Teh. Teh. Loh. Ta. A a a a. Loh. Het. Teh. Teh. Hi. Oh, oh, Hangudare dyasra riwut ora wedi ora wat wawadi wedi lamun kauningan mring sangambek ngumaladi. Ing he Patih Prahasta, aja nggembelo sing dadi sirahmu. Dupeh kowe bisa ngalahake aku Jaya Anila. Tak akoni yen nganggo akal Anila bakale kalah. Nanging akalku bakal tak gunake kanthi bener becik. Tak kepruk wujute tugu kelakon pecah ndasmu wehe Prahasta. Kundala Bajingan Rama kendengeran. Bah. Hei hei ah. Anungane ndita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Indrajit Megananda kados pundi? Kados pundi Rama? Kanjeng Rama Dewaji, Kanjeng Rama Prabu Dasamuka Amiji ingkang putra kula pun Indrajit Megananda. Edan tenan Jit, ingkang edan sinten? Rama Wijaya kendel tenan. Liripun kados pundi Kanjeng Rama? Maknanipun kok Prabu Rama Wijaya kok kendel sanget punika maknanipun kados pundi? Wani mlebu ana ing kandhang macan. Yangsat. Wis timbul peperangan kang gedhe ing antaraning prajurit Rama Wijaya sing wujude wanara utawa bedhes. Lumawan tanding wadyabala ngalengka diraja kalebu pamanmu Prahasta gugur mungsu kethek sak kepel wulese biru jenenge Jaya Anila. Duh Kanjeng Rama, menawi kepareng kula sumela atur. Matur apa Indrajit? Duh Kanjeng Rama, peperangan niku wengis, perang niku kejem. Ingkang dados korban boten ngemongaken para prajurit senopatining negara, Ananging para kawula alit ingkang boten mangertos kintang kimpul abang ijone lelakon inggih tumut dados korban wengi sing peperangan. Lan ingkang handatosaken perang gegempuran menika inggih awit paduka Kanjeng Rama Wanuh Wani Anyidra garwanipun Prabu Rama Wijaya nenggih Rekyan Warasinta. Kanjeng Rama supados saged dipun sigeg peperangan menika. Sumangga Rama Dewaji, kula aturi paduka Kanjeng Rama mangsulaken Rekyan Warasinta dhateng astanipun Prabu Rama Wijaya. Piye? Piye? Cangkemmu meni piye? Wah. Ya tuh. Sumangkahang grosro sumbar lindu bumi gonjing gumaluduk guntur ketuk umop kang jala nidi ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kowe ngerti apa ora karo tembung kuwi? Anggepmu apa kowe mulang karo bapakmu? Pinter kowe timbang Dasamuka. Iya. Yen pinter kowe sing dadi ratu diapurmu, ngerti ora kowe? Kowe bayi wingi sore mejang kaya dialang, nuturi kaya kiai. Ngaten Rama Dewaji awit wonten paribasan. Ora sanggup paribasan. Kowe kari manut karo bapakmu. Apa butuhmu tak cukupi. Apa ora ngerti yen bapakmu ratu Berbudi Bawa Leksana? Dasare Berbondo ya Berbandu. Berbondo sugih Raja Brana, Berbandu sugih Wadyabala. Negara kiwa tengen wae do miris nyawang Dasamuka. Awit Dasamuka ratu sing dok deng samaladeng sekti mandraguna kena ing lorotan kena ing pati merga gaduh aji panca sunya. Rungokno kupingmu iblis kowe. Karo wong tuwa malah mejang. Ora tau menakne karo wong tuwa, bareng gedhe nuturi wong gerang. Kowe wit biyen lahir cenger, apa tau menakne karo wong tuwa? Nate sepisan. Nate sepisan. Kapan kuwi kowe menakne aku? Nalika kula teng wetenge ibu napa jenengan mboten seneng terus. Angkemmu. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Piye? Rekyan Sinta niku nyuwun sewu lho nggih. Piye? Rekyan Sinta niku umure sak anak jenengan. Tegesipun kacek umuripun menika tebih sanget kalian paduka Rama Prabu Dasamuka. Lho, kowe ora ngerti apa piye? Wong tuwa kaya aku ngene iki nek entuk cah nom padha karo jamu, ngerti ora kowe? Hah? Ngerti ora? Nanging punika garwanipun sanes wis ora sah kakean gunem sing tanpa guna. Mula dina sak mengko wis dadi sumpahe Rahwana Raja, dina sak mengko wis dadi patembayane bapakmu Dasamuka ratu ing negara Ngalengka Draja. Luwih becik tak entengke patiku tinimbang wurung anggonku dedhaupan kelawan Rekyan Warasinta. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken duh Rama Dewaji waliken rasamu Indrajit. Lumarapa dina iki? Lumarapa menyang gunung sing jenenge Gunung Gohkarna. Timbalana pamanmu Kumbakarna kang sak mengko lagi nindakake tapa nindra utawa tapa turu mapan ana sukuning Gunung Gohkarna. Mbuh piye caramu? Mbuh piye reka dayamu? Aja pati-pati bali yen durung bebarengan kanca kelawan pamanmu Kumbakarna. Nuwun inggih ngestaken dawuh amit madal pasrat budal dina iki Indrajit Megananda. Iku saknyatane gonjang seret winangun pegerwan naluri rinatang bumi rinanggeng gerangan rasa kami angin sasih denar takwa batin jalan suwe-suwe manuju krana bangkit maka kami rama sigra saya lega sumandhing kaliling gonjang Palugon laguning lekas lo kita linuting kidung ong kadung kadereng hamomong ma ma ngun manah rahayu ong ayu wana tan agolong gumolong manadukara ong ong ong. Paman nyuwun pangapunten ingkang ageng paman. Ripalenggahan sakmangke ingkang putra kula pun Indrajit Megananda ingkang lemah bengkah nyela-nyela sowan ngarsanipun paman Kumbakarna. Awit awrat nampi perintah saking Rama Prabu Dasamuka pimrih hanjugaraken paduka paman ingkang nembe tapa nindra. Paman kawuningana bilih dinten sakmangke sampun dumadi peperangan ingkang ageng ing antawisipun wadyabala ing Alengka lumawan tandhing wadyabalanipun Sri Rama Wijaya. Kathah kurban bebantening peperangan dinten sakmangke paduka paman Kumbakarna dipun aturi seba wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Dewaji Prabu Dasamuka wonten ing sitinggil negari Ngalengka. Paman kula aturi wungu saking nindra paman. Paman Kumbakarna kula aturi wungu paman, paduka dipun timbali kalian Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Paman wungu paman. Paman kula aturi wungu paman. Paman, paman Kumbakarna paduka wungu saking nindra paduka dipun timbali kalian Kanjeng Rama. Paman. Wah, iki jane turu apa turu? Paman, kula aturi wungu paman. Permara reh manguswa umya ngambreng. Kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatgung. Risang kanta mastrat maca leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara mayanto. Iki jane turu model piye? Kok digugah mesa ora gelem tangi. Apa kudu Indrajit nganggo cara kekerasan? Paman, tangi paman. Paman, tangi paman. Paman, tangi paman. Hei, ah, iki jane turu model apa? Paman Kumbakarna, tangi paman. Pak. Wah. Raden. Loh. Kagyatare sang kapirang ngurinanggul kinempit kempit. Dosang retnaning bawana iwa situ kang walang adi. Hing. Edan-edanan kok. Indrajit nganti kaya kentekan akal. Anggone aku nggugah paman Kumbakarna. Aku kudu nganggo cara sing model kepiye? Ing atase tak gugah nganggo gaman, nganggo sanjata, parandene babar pisan ora ginawe rasa. Piye, Lung? Hah? Piye? Mbok ora ngerti aku. Mbok kowe iki melu usul. Aku ora tau usul kok kan. Pokoke kancane ngalor aku melu ngalor, kancane ngidul melu ngidul. Rombongane mangkat melu mangkat pocokan. Ngono. Aku rombongane mase ya melu, adike ya melu kan. Sing penting uang masuk. Ayo. Mbolang budaya ya. Ngoten nggih, Gus. Keng paman Kumbakarna niku mboten sak lumrahe tiyang sare. Ngono? Nggih. Kenging winas tantapa brata. Lah, nek njenengan ngagem cara kasar niki mangke mboten badhe ingkang paman wungu anggenipun sare, anggenipun tapa nindra. Lah banjur dalan ngendi sing kudu tak lakoni? Ngoten mawon. Nek nggugu kula manggugah sarana cipta. Ra omong mau-mau kowe kok. Paman. Ngapunten Paman. Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana pana margana ong samirana lan warayang Panca Bayu. Panca Bayu wisikan pagulingan lima ing polatalah ora ngraita jebul Indrajit sing gugah anggonku turu. Inggih. Saderengipun sembah sungkem kula katur paman panglebur gangsa. Ya wis nak tampa. Waton ora selak karo batinmu, kowe munggah ana gunung Gokarna nggugah anggonku turu, mesti kowe dikongkon karo geranganmu. Aku wis suthik ketemu karo bapakmu. Nyuwun pangapunten paman. Kula namung sakdermi netepi jejibahan. Dipun utus kaliyan Kanjeng Rama supados ngaturi paman ing panglebur gangsa. Prapta ing pendhapi agung negari Ngalengka sakmangke perang Kudhup Sari Palwaga Kara, perang kethek musuh buta sampun kawiwitan paman. Tegese bapakmu isih kenceng anggone kepengin rabi karo Warasinta. Inggih paman. Malah atur wuninga sampun wonten senopati Ngalengka ingkang gugur. Nyuwun inggih Bibi Sarpakenaka tuwin Kanjeng Eyang Prahasta paman. Weh adalah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Yayi Sarpakenaka, Paman Prahasta ora ngerti pojok pleret kintang kimpule lelakon melu dadi kurban kawengisane Kakang Rahwana. Mung perkara ngono kok pamanmu mbok gugah, Inggih. Semunipun Kanjeng Rama sakmangke sampun tinarbuka ingkang dados penggalihipun. Malah panjenenganipun paring dawuh menawi mangke paman Kumbakarna kersa rawuh wonten pendhapi agung negari Ngalengka, Kanjeng Rama badhe mundhut seserepan sarta pamanggih egoh pratikel saking paman Kumbakarna mrih saenipun. Lan janjinipun, janjinipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka mangke sedaya dawuh pangandikanipun paman Kumbakarna mangke badhe dipun tampi paman. Apa kena tak gugu gunemamu Indrajit? Inggih. Menawi kula goroh jangga kula ingkang dados leliru. Ya. Yen tak timbang-timbang iki isih ana wektu kanggo ndandani bobroke Kakang Dasamuka. Yen pancen Kakang Rahwana Raja tinarbuka kang dadi nalare weruh karo kautaman, aku gelem sowan ana sitinggil Ngalengka. Mula kang mangkono Jit, ayo tutna lakune pamanmu ngadhep Koko Prabu Rahwana Raja mbarengi Sintrang Samirana. Muga-muga negara Ngalengka enggal antuk suluh sulak pewadang. Sumangga, sumangga kula dherekaken Kanjeng Paman Dewaji. Sintrang Samirana kesering waning pandikan guru ing para Sintrang Samirana kesering waning pandikan Sewaka. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Pati. Ginarbek Badaya yuwarna nira. Sari sari ong o o ong. Arca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Tadalah. Bareng pun kakang weruh praptane Yayi Panglebur Gangsa si Kumbakarna ngabyantor marang ngarepipun kakang. Bungah rasane ati prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Kumbakarna, tak itung meh genep setahun anggonku ora ketemu kalawan Siadi. Ora sak pejagong kaya dina sak mengko. Nggonmu nglakoni tapa nendra, tapa turu ana sukuning gunung Gokarna. Kumbakarna, padha becik sak tekane Yayi Kumbakarna ana kabyantaranipun Kakang Yayi. Iya. Antuk pamujine Kakang Rahwana Raja. Nirbaya nirsangsaya tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa. Aku ngaturake bekti tandha pengaji-aji marang panjenenganmu Kakang Rahwana Raja. Yoh, banget panarimanipun Kakang. Akarya bombong birawa jroning nala. Ora liwat? Ora liwat pangestune pun Kakang wae tampanana, Mbakarna. Yo, Kakang. Ndak tampa tangan loro ndak petek ana ing jojo rumeketing wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Diprayogake anggonmu lungguh Kumbakarna. Iya Kakang. Ora kurang prayoga anggonku lungguh. Kejaba saka iku Kakang. Rehne sak mengko aku wis ngabyantara marang pengarepane Kakang Dasamuka lumantar timbalane anakmu lanang ya ponakanku si Indrajit Megananda. Maragage maragage kowe matura kowe ngendika wigatine apa? Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ing kalbu. Daya-daya Kumbakarna kepengin mangerteni apa wigatine aku tinimbalan sowan. Kumbakarna, piye Kakang? Ngene Yayi. Perkara wigatine kowe ndak timbali tinemu keri. Krana pun Kakang wis tanggap ing swasana, tanggap marang kahanane Yayi Kumbakarna. Anggonmu turu ki kesuwen. Mongko Kakang wis niteni, wong kuwi nek turune kesuwen Terus tangi, hawane siji ngelak loro luwe. Kuwi dayane yen mu turu kesuwen. Mula Di, kowe kandha. Kowe kandha marang pun Kakang, kowe njaluk apa? Bakal tak sembadani. Apa kowe njaluk omben-omben sing ditekake saka njaba negara sing regane larang? Mengko tak turuti Mbok Karno. Mara gage kowe aba marang pun Kakang. Kowe pengen mangan apa? Iwak kebo? Apa kepengin iwak sapi? Iwak wedhus? Iwak pitik? Yen perlu Kumbakarna njaluk iwak kirik tak turuti. Ayo. Kandha tak sembadani Kumbakarna. Kakang, piye? Yen ku srawung karo Kakang Dasamuka ki ora mung sedina rong dina. Tegese yen ku srawung karo panjenenganmu Kakang Rahwana Raja ki wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Wiwit jejabang nganti cerabang, aku iki wis apal Kakang watak wantu solah slagane Kakang Dasamuka. Saben nuruti kekarepane wong liya mesti nggendong pamrih. Saben apa kekarepane wong liya kok uja, kowe mesti duweni karep kang sinandhi sing ora dingerteni kejaba mung kowe. Mula aku jaga-jaga Kakang. Aku jaga-jaga emoh kepuk tangan budi karo kowe. Aku emoh nampa wujude panganan lan omben-omben saka kowe yen durung genah perkarane, durung cetha wigatine aku tinimbalan sowan. Sing ndok karepke kepuk tangan budi iki piye Kumbakarna? Upamane aku iki mengko wis mbok wenehi panganan lan omben-omben kesenenganku, gek kowe duwe karep sing ora jumbuh karo atiku. Kowe meksa-meksa aku kudu manut karo kowe. Rumangsane kowe wis menehi bebuden marang aku. Mula saka kuwi aku jaga-jaga emoh nampa pawewehe saka Kakang Dasamuka. Edan tek pinter men kowe. Orane pinter, aku ki nggo ngelmu titen Kakang. Watakmu ki aku wis hafal. Saben arep menehi apa-apa, saben nyumbang rono nyumbang rene mesti duwe karep. Ora wuru ngongko mesti kok nyoblos gambarmu wis sak nomer kowe. Mula enggal kandha waliken rasamu Kakang. Duwe sedya kok apa, duwe niat sing ngendi, Kakang Dasamuka nimbali kadangmu panglebur gangsa. Kumbakarna arsa ngangklungake jangga, nilingake karna, nunggu rumentahing sabda, sabda pangandikane Kakang Rahwana Raja. Ya, rada maju sing dadi lungguhmu Kumbakarna. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangun kong kanduhan rimang. Lir lena tanpa kanin ing. Lir lena tanpa kanin ong. Yen tamtu lusa, yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama. Kumbakarna, piye Kakang? Ya, yen to pancen kowe ngesuk apa kang dadi, kepengin weruh wigatine kowe ndak timbali, aku mung arepe takon karo Kumbakarna. Takon babagan apa? Ngene. Kowe karo sing gawe urip dikodratake urip ana bumi Ngalengka. Kowe iki dikodratke dadi apa Kumbakarna? Kakang, aku dikodratke karo sing gawe jagat dikongkon dadi satriya. Dadi satriya? Iya. Yen to pancen kowe ngucap dadi satriya, jal aku tak takon. Satriya mono duweni kewajiban cacahe pira coba aku jlentrehno Kumbakarna. Kakang, piye? Kewajibane satriya mono ana cacah 5. Limang perkara. Iya. Angka pisi, siji. Aja banter-banter. Awakmu ki kesel. Siji apa pisan? Siji. Angka 1 apa? Kewajibane satriya, jajal. Saurana cangkemmu. Yo. Angka 1 kewajibane satriya ya kuwi apa? Memayu rahayuning bumi kelahiran. Kuwi angka 1. Yo, Kakang. Kewajibane satriya angka 2 ngayomi para pandhita, ngayomi para kiai, alim ulama ingkang nembe manembah marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Kuwi kewajibane satriya sing angka 2. Kewajibane satriya angka 3 tresna ing bangsa welas asih mring para kawula dasih. Sabanjure angka 4 tuhu ing janji, nuhoni janji kang wis kawedhar. Lati pakarti kudu nyawiji, yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Sing pungkasan kewajibane satriya angka 5 apa Kumbakarna? Angka 5 tunduk ing bebener adhedhasar weda suci lan undang-undange negara. Apa kira-kira 5 perkara kewajibane satriya kuwi mau wis ndok tindakake kanthi bener becik hae Kumbakarna? Wis Kakang. Tak kira 5 perkara mau wis tak tindakake kanthi bener becik. Kowe goroh, kowe ngapusi Kumbakarna. Jarene satriya kuwi ora kena goroh, jare satriya kuwi ora kena ngapusi. Lho lho lho, aku ngapusi mapan ana ngendi Kakang? Jajal. Darmaning satriya angka 1 kuwi mau apa balenana? Wajibane satriya angka 1 ora ana liya ya kuwi rumeksa rahayune bumi kelahiran. Rumeksa rahayune bumi kelahiran ki maknane piye? Upamane negarane ditekani musuh, satriya kudu cancut tumandang mbelani negarane, mbelani bumi wutah darahe. Sumpahe satriya, sumpahe kanggo mbelani negarane ora mung bondo, ning nyawa ya diudhokake kanggo srana mbelani negarane sing lagi ditekani karo mungsuh. Apa kowe ora krungu? Apa kowe ora ngerti yen sak mengko negara Ngalengka ditekani musuh? Aku wis ngerti. Saka sapa? Saka ponakanku si Indrajit. Yen sak mengko Prabu Rama sak wadya balane wis tumeka ana ing negara Ngalengka, kepara wis dadi peperangan sing gedhe. Yen to nyatane negaramu tinggalane bapakmu lan bapakku dinggo jak-jakan karo musuh. Rama Wijaya wis ngluruk perang ana kene. Jarene kowe duweni dharma rumeksa rahayuning bumi kelahiran. Yen to nyatane kaya mengkono, kenang apa ora kok tindakake? Ngerti negaramu ditekani musuh, kowe ora gelem tumandang, kowe ora gelem jumangkah, Kumbakarna ora gelem kumrembyah. Kowe malah turu ana sukuning gunung Gokarna jajal wangsulana. Kowe iki jane satriya apa dudu Kumbakarna? Oh. Wonten malih tuladhan prayogi satriya gong nagri Ngalengka, Sang Kumbakarna namane ong tur iku warna diyu suprandining kayuh utami. Wiwit duk perang Ngalengka nggenya darbe atur mring Keng Raka murih raharja. Ayo enggal wangsulana. Yen pancen satriya duweni dharma rumeksa rahayu ning bumi kelahiran belani negara nganti tetes getih kang pungkasan, ya kene, ya kene, ya kene. Ya gene negaramu ditekani musuh, kowe malah turu. Rewa-rewa ora ngerti, ora gelem jumangkah, ora gelem kumrembyah. Kakang, piye? Kowe bener ning kurang pener. Piye? Kowe bener ning kurang pener. Karepmu piye? Pancen bener. Satriya duweni kewajiban mbelani negarane nganti tetese getih kang pungkasan. Upamane negarane kuwi mau lagi ditekani musuh. Lah iya, nanging nyatane kena apa? Oh sik to, cangkemmu menengo sik. Cangkemmu menengo sik, Kang. Aku tak matur dhisik, aku aja kok pedhot lehku rembukan yen durung rampung nggonku matur. Pancen bener. Satriya duweni kewajiban mbelani negarane ning disawang lan ditonton dhisik perkarane kuwi mau piye. Negarane kuwi mau bener apa luput. Yen to negarane mapan nggone bebener, satriya kudu tumandang nganti tetese getih ingkang pungkasan. Ning nek negarane iki sing kleru, satriya mau aja nganti tumandang, merga satriya kuwi kudu bisa milah, satriya kuwi kudu iso milih ngendi sing bener lan ngendi sing luput. Kamangka aku ngerti dhewe yen to sumbere keluputan mapan ana negara Ngalengka, mula nganti Rama Wijaya nggebak peperangan. Merga Ngalengka kene iki kleru klirune negara Ngalengka merga saka tumindake Ratu Ngalengka ya kowe kuwi Kakang Dasamuka sing wani ngrebut bojone wong liya, wani ngrusak pagerayu, nyolong rekyan Warasinta garwane Sri Rama Wijaya. Yen to aku nganti mbelani negaraku negara Ngalengka, tegese aku satriya sing ora duweni kiblat, ora bisa mbedakake ngendi bener ngendi luput. Mulane Kumbakarna wegah tumandang ki ana dasare, ana wewatone. Dasare kakangku sing kleru, dasare Ratu Ngalengka sing luput. Wis rak saiki rampung lehku matur, maragake saiki cangkemmu genti munia, Kang. Ayo, sik tak mikir sik diamput iki. Kok plentas-plentus. Yo, Kumbakarna ya. Piye? Menungso kuwi tipake padha lonjong ning cok-cok atine ora golong. Ora golong piye? Yen kanggomu kandhane Kumbakarna mau ngrebut bojone wong liya, ngrebut bojone Sri Rama Wijaya, mbedang bojone liyan, kuwi ngrusak pagerayu, nyures tur sijo. Monggo monggo wae, nanging yen kanggone Dasamuka, kanggone Rahwana Raja, kuwi tiba kosok balen. Kosok balen piye, Kakang? Gagah gagahe wong lanang kuwi nek wis iso ngrebut bojone wong liya, ngerti ora kowe? Heeh. Paham ora? Saya gagahne nek ngrebut bojone kancane dhewe. Kuwi langkung jos, luwih jos. Lanang tenan yo ngono kuwi. Oh iya, iya. Mlinger kiblatmu kowe, Kang. Iya, ya. Cekak cukupe aku mbok tekakne kene wis ndek enek guna paedahe, Kakang. Aku mbok takoni wis sumaur. Saiki ngene wae ya, Kang. Tutuk-tutuk menolehmu ndeder dedusan. Tutuk-tutuk nolehmu arepe ngrebut bojone wong liya. Ora ana guna paedahe Kumbakarna mapan ning negara Ngalengka kene. Luwih becik aku tak balik turu ana Gunung Gohkarna. Nyatane jare kowe gelem ngrubah sing dadi perilakumu, Kakang. Ning babar belas kowe ora ana owah-owahan. Bener jarene para pinter sarjana ingkang sujaning budi. Yen watuk iki kena ditambani, ning yen watak kuwi digosak mudare kuwi pancen bener. Timbang aku nyawang kamurkanmu, aku njaluk pamit. Aku tak balik turu ana Gunung Gohkarna. Yen perlu aku tak turu sak mudar kowe. Aja Kumbakarna, aja. Aja. Kadangmu padha warantena becik. Besok amendemo baris baris kang prayitna. Baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati. Piye? Kowe gelem ngrubah sing dadi perilakumu ora, Kakang? Yo. Aku tak manut karo kowe Kumbakarna. Watone kowe aja ngalih tekan sak pengarep aku, aja ngalih tekan negara Ngalengka Diraja kene. Yen kowe gelem manut karo aku, aku ora bakale lunga. Yo, aku tak manut karo kowe. Jajal, aku mbok kon piye saiki? Aku mbok kon piye? Heh? Tenan kowe manut karo aku. Yo, aku duweni penjalukan cacah loro. Siji, kanggo nyirep peperangan lan ora ben saya ngombro-ngombro. Kowe kudu gelem njaluk ngapura marang Prabu Rama. Angka loro, Kakang Dasamuka kudu gelem balekne Rekyan Sinta nggone Prabu Rama Wijaya. Sabanjure kowe njaluk ngapura Kang Sarta balekne Rekyan Warasinta, kuwi sing dadi penjaluke adimu Kumbakarna. Kuwi kudu mbok turuti, kuwi kudu mbok sembadani. Piye? Siji, kowe kudu njaluk ngapura karo Prabu Rama. Angka loro, Sinta balekno nyang bojone. Kowe gelem ora, Kang? Ora enek liyane kuwi? Ora enek. Yen gelem ya kuwi, ora gelem aku tak lunga. Ya ya sik, tak mikir sik. Ya, supaya imbang Kumbakarna. Kowe duweni penjalukan cacah loro. Ya, aku duweni penjalukan cacah loro. Aku ya duweni penjalukan cacah loro ben imbang. Ya, kowe njaluk apa, Kakang? Siji, aku gelem njaluk sepura nyang Rama Wijaya, ning Rama Wijaya tekakno rene. Dasamuka wegah yen kon brangkangan marang nggone Prabu Rama. Kuwi penjalukku angka siji. Angka loro, yen aku wis balekne Rekyan Sinta nggone Rama Wijaya, nanging Rama Wijaya wegah nampa baline Sinta, kowe kudu gelem dadi senopati. Mungsuh Rama Wijaya sak wadya balane. Piye? Piye? Ya, aku saguh, Kakang. Saguh? Saguh. Tenan? Ya. Ya, yen wis sekseni bumi karo langit Kumbakarna. Sineksenan jagat saisine. Kowe gelem njaluk ngapura marang Sri Rama lan kowe gelem balekake Rekyan Sinta. Ya, ning ya kuwi. Nganti Rama Wijaya wegah nampa baline Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Paham, ngerti? Ya. Tak sekseni. Ya, mbok sekseni. Saiki Rama Wijaya detik iki uga tekakno rene. Tan samar pamoring susma sinukmaya winahya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking ong-ong. Sigra sedakep saluku tunggal satriya panglebur gangsa risang Kumbakarna. Nutupi baban wasa ngangeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhikara. Mandeng pucaking gronanut marang giwaning kekayung-kayung yun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip, urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jati jatine risang Kumbakarna. Setyaning kayun arsa budidaya praptanira Prabu Rama Wijaya. Eling-eling Raden Kumbakarna nadyan wujude buta, nanging buta kang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane wauta kocap. Sagebyaring caleret Sri Rama Wijaya wis prapta ana ing setinggil negara Ngalengka. caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Sinuwun, sinuwun Prabu Rama Wijaya. Apa Raden? Nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula wana-wani muter giling kahanan paduka prapta wonten ing setinggil negara Ngalengka. Sedya kula muter giling panjenengan amrih wonten padhanging lelakon. Kakang, apa Kumbakarna? Penjalukmu wis tak sembadani Prabu Rama wis prapta ana Ngalengka kene. Datal kandhakno Kakang. Yo. He, Rama. Prabu Dasamuka piye? Nggonku nekakne kowe ana setinggil Ngalengka iki, gandeng aku wis ngrumangsani ing reh keluputan lan dedosanku. Dina iki Dasamuka njaluk ngapura karo kowe. Iya. Piye? Mbok tampa apa ora? Yen kowe njaluk pangapura marang aku, tetepo kowe tak paringi pangapura. Sing gawe urip wae gelem ngapura marang umate, yen to umate mau bener-bener kanthi ikhlas njaluk ngapura nyang pangeran. Dah, ndungkap angka loro, Kanggo nebus dosa lan keluputanku, Sinta bakal tak balekne ning tanganmu. Kowe percaya, Rama percaya, bojomu sak suwene setahun babar belas rung tak singgol, bojomu isih suci durung tak kapak-kapakne. Nah, kanggo nyirep peperangan iki, Sinta tak balekne. Gawanen mulih ana Pancawati. Piye Prabu Rama? Sigra cancut gumregut ngembat watang rabasa mungsu tangkep cucu kantaran bau. Kantaran bau sayekti dengo lena prabeng lampus. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Jebulane kabar kang tak tampa tinemune kabar ingkang kabur, kabar kang ora bener, kabar kang ora kababar ing kasunyatan. Kiblat 4 5 pancer. Prabu Dasamuka kuwi ratu sing sekti mandraguna, paribasane tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Aja ta jamake janma manungsa nadyanta karo dewa wae Dasamuka ora wedi. Nanging kabeh mau jebul kabar sing kleru. Bareng sak mengko kowe wis akeh kurban-kurban peperangan saka negara Ngalengka, Prabu Dasamuka cilik atine mulur mungkret kaya cacing. Kowe wedi karo kekuatane Rama Wijaya? Iya. Heh Prabu Dasamuka, wong kang kaya kowe. Peperangan iki dudu mung perkara katresnan. Ning iki perkarane kewajiban. Kewajiban ngisas angkara murka sukertaning jagat ya kowe kuwi. Lan sing kudu ndok ngerteni, aku emoh nampa rekyan Sinta. Aku emoh nampa rekyan Sinta yen ora mbarengi gumlundunge ndase Ratu Ngalengka. Bajingan cakep apa iki? Ora ajar. Ah! Babat kowe. Kakang, musik Kakang. Colo Kumbakarna, colo. Ah! sabar. Kakang nyebut, Kakang nyebut. Rada montap lir kinetap duka yayasinipi. Jojo pang mawi ngwengis kumejot padoning latine trandit ngundar andir. Sabar Kakang, sabar Kakang Dasamuka. Kowe krungu dhewe Kumbakarna. Cangkeme Rama Wijaya ngucap piye? Iblis. Dewa wae do wedi karo aku. Lah kok Rama Wijaya nguman-uman karo Dasamuka. Dikira aku jirih getih wedi mati. Rama Wijaya wong mecece nyelkutis kaya luwak anyang-anyangen. Wani nyumbari Dasamuka biangsa telek. Aja malah patene dhek Kumbakarna. Sabar Kang, sabar. Sabar matamu picek kowe. Kalih, kalih, kalih. Leremno dhisik rasamu Kakang. Leremno sabar. Sabar Kakang, sabar. Leremno dhisik penggalihmu, tatanen luwih dhisik sing dadi rasamu ya Kakang. Ya. Bareng wis rada lerem rasaku. Pikiranku wis semeleh, aku kelingan Kumbakarna. Kakang Rahwana kelingan apa? Kelingan janjine awake dhewe. Janjine awake dhewe wong loro. Yen Rama Wijaya ora gelem nampa baline Rekyan Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. E I O A E. Gelem ra gelem kowe kudu dadi senopati Kumbakarna. Hei. Waduh, mati aku. Oh. Waduh, nyuwun pangapunten Gusti. Ora ngraita. Ora ngraita yen to lelakone kudu kaya mangkene. Mbok Karno, piye Kakang? Ayo. Enggal tata-tata tak kalungi melati kowe dadi senopatine Dasamuka. Yo Kakang yo. Aku ora bakal nglincati janji sing wis kawedhar. Nanging kowe kudu paham, kowe kudu mangerteni. Aku maju ana pabaratan ora mergo mbelani kamurkanmu. Nanging aku mbelani negara Ngalengka sing wis diidak-idak karo wadya balane Sri Rama Wijaya. Kowe mbelani aku karepmu ora mbelani ya ora patheken. Sing penting kowe maju perang dina iki uga, Kumbakarna. Titik. Wis aja kesuwen. Aja kesuwen rangsangen Sri Rama Wijaya sak wadya balane. Dina iki negara Ngalengka senopatine ora ana liya, ya kuwi senopatine Kumbakarna. Oh, adalah. Budal we, bajingan we. Oh. Iki tak sawang anake Kumbakarna aswane Kumba Kumba Kinumba. Inggih, duhwa Prabu. Ngadhep marang Punwa. Nggih, ngaten wa. Upami ingkang putra kekalih badhe njajal kasekten. Ngiras kula badhe labuh wonten ing negari Ngalengka kados pundi wa? Ladalah, ya ngene iki aku seneng. Kowe ora perlu tak kongkon ning budal saka inisiatifmu dhewe. Ngene iki aku seneng kowe cukul tekan prentuling atimu dhewe, krenteke atimu dhewe. Nadyan kowe iki anak Kumbakarna ning kowe kabeh wis tak anggep kaya anakku dhewe. Aswane Kumba, Kumba Kinumba. Kowe tak lilani maju ana pabaratan. Nggih, nyuwun tambahing pangestu. Indrajit, kula wonten dawuh Kanjeng Rama Diwaji, muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Dina sak mengko pasewakan wis cetha, pasewakan enggal dibubarake. Nonton kaya ngapa tandang kridane pamanmu Kumbakarna. Lho niki amit madal pasilan Kanjeng Rama Diwaji. Sabet biar katalika wau sampun paripurna sabda pangandikane Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana raja bawane. Bawane Sang Buminata datan singlar saking Ubaya.